Ipan. Wih, Pan. Mending lah tuku kota ya. Yo, apa emang? Numpang aspat ya. HP gebetan iki. Gebet ini modal toh. Ya kan iki wis modal. Itu apa? Modal usaha. Modal usaha. Ini jaket wis nyilak. Hotspot numpang. Piye toh? Jeneng spotnya apa? Udah punya pacar. Yo iki ono. Jenenge songong amat. Senang-senang kan? Paten ini. Yo jo. Sandine apa? Jomblo mati aja pakai hah. Sadis lu men. Wis nang patene spotnya. Thanks yo. Duh, cepet temen. Gebetan udah on. On sih. Tapi bingung apa ngechat piye. Kowe cara takon iso. Wampol kowe lho. Si.